Seperangkat desa Danarja udah maju bersama Yuda Putra. Nok Janet Duta keblokok benok Janet Nok Jonet Kanggo Bunda Diana. Lawas zaman iya bener ora ketemu batin sun rindu kaya gelai duo ayu kakak pengen ketemu Kanggo Bapak panitia terutama seluruh badan Kanggo mamaku. orang ketinggalan kakek Bunda Janet Nok ini si Galuh jalan-jalan kangge bapak panitia Bunda Haja Sari Nok Rini Bunda Rini ngitungi Kanggo Nok dina Cinse. ngitungi Kanggo ulah Bunda Rini. kapan Kanggo Nok gawe Rini. waktune Nok Janet pengen ngambung pipine aduh sayang hujan atine kakak ayo kanggo bapak panitia sengaja Kanggo Nok Janet hingga video sampingnya ayo doyan harus dengan Kanggo mamaku. Bunda Rini mamaku bapak bekal bapak Kanggo panitia Nok ini Cinse. hei hei nok nenek sing dewarjo Cikedu Kanggo Nok Rini. ambane laut samudra ure gunung Himalaya kapan kanusul ambak atine kita yen wis nyawang senok ning depan mata Asik Bunda Rini sudah tuntas sudah Nok aja ada gede Kanggo panitia. Bunda Nok Janet Bunda Nok Janet Janet Anggo Nok Pamelana sing duwe warjo Cikedu Bang Raskim sing duwe setiki bunga mewata sutra waktu bahagia bakal teka kakang dandan seporete pengen katon gantenge yang ketemu kakang jauh pimpitu Asik Bunda Sandini Mama Bilan Bunda Galang Bibi Hadirin Aku mas bahagia ngitungi wulan kapan bae waktune pengen ngambung pipine aduh sayang pujaan atine kakak Kanggo panitia. Kanggo Ibu Dewi Mulyani Kanggo mamaku. Anggo nok dines sing dewarjo Cikedu Ibu Dewi Mulyani Anggo pasti kang sejale sebagai Indonesia Kanggo Nok Cinse. ambane laut samudra ure gunung Himalaya ora bakal bisa nyusul ambak atine kita yen wis nyawang senok ning depan mata anggo Bunda Janet Nok Janet Kanggo Kanggo Mamelana sing lagi manto di samping Orang Bunda Rini Angkat yang ada seperti itu bunga bermata sutra waktu bahagia bakal teka kakang dandan seporete pengen katon gantenge yen ketemu kakang jaluk pimpitu
Jazz ayat ini asko. Semangga Bapak kanggo sing sampun hadir bareng sandiwara Yoda Putra Mama Ilana ini bagas saya kanggo panitia Mama Kaci Udin acung di bos material Kaji Tarwini sayang minangka ketua sandiwara Yoda Putra Papai Nadia Mamai Nadia si dua gandrung kapiloya gerimis ni tengah Yoda Putra sandiwara sama Bapaknya Alpan kanggo Bapaknya Alpan Bapaknya Alpan kanggo Bapaknya Alpan Bapaknya Alpan Bapaknya Alpan wis lawas ranana bejere Bapaknya Alpan Bapaknya Alpan sayang Bapaknya Alpan ada musik gue Korea Bapaknya Alpan kanggo Bapaknya Alpan Bapaknya Alpan Bapaknya Alpan Santo Wijaya Bapak Nadia Mamai Nadia si BS Gandrung Kapiloyo Mama Ilana sayang Mi Bagas Robi bos material senajan aduh sing pandengan nanging batine masih tetep kesuwan Bapaknya Alpan Mama Alpi sing ada di Glosari Brebes Mas Nurjaya bos martabak Pancawarna senajan bisa ulung mata nanging batine masih cinta pertama ora bakal sih
Galung Ibu Rini kanggo para musisi Sandiwara Yuda Putra Ajeng Robi Bos Material Mas Toyo senajan ado sing pandengan nanging batine masih tetep kelingan. Bapak Alban terima kasih matur kesun. Bapak Nadia sing eskan bro kapilayu. Wong dan Reja nok piwi senajan bisa ulu mata nanging batine masih nempel ning dada cinta pertama ora bakal sirna. Gerimis ning tengah wengi gawe inget ning kekasih ati gentrong kapiluyung wong demen durung ketemu. Bibi Kaji Tarwini Mamelana sayang Mia Bagas kanggo wong dan Reja para panitia Mama ya Alpi wis lawas renana bijane kien tinggal kenangane cinta karo dheweke lebakal sirna selawase. Terkesuwun Bapak Alban. Alhamdulillah. Monon ya Mas. Mas kayak gede gunung luwih gede tresnan puspa kinanti kanggo sampeyan lung tulung cinta nan janjine sampeyan aja sampe lanceling saking tali gagap permana ya Mas. Langit kelawan bumi kang minangka cinta saksi kelawan ketulungan. Bamay Alpin sing duwe wilayah Losari Dok Wiwi Cute sing duwe wilayah Mamay Alban.
percaya Kakangnya wani disumpah Arep ngomong sumpah apa Kelembusung segede kelapa Sing bener sing Yakin wong ayu Bulane Saking wong lanang aja sok gawe cemburu ning wong wadon bakal wis cemburu sing diwakiri sampeyan bukan timbang ning wong wadon saja Ari wong cemburu iku tandane cinta sayang konon ya mas Jadi doa ayu bener-bener cinta marang si kakang Mama Alpa Mama Alpin bebarengan supaya bisa menempuh malik ke rumah tangga suntingan mas aja suwe-suwe ya kakang sampeyan belum lamunan kesuwe ya kakang bulan milu ora suwe yen ketemu wonge kakang gak ngerti maksude sira gampang cemburu kayak konon ya mas kandung kuat sampeyan nedemen sapa coba kan jadi ngomongan terus terang karo kula aja sok gampang cemburu aja sok keburu nafsu yen durung sirane kula ni ora percaya kakange wani disumpah arep ngomong sumpah apa kelembusung segede kelapa yakin awas bakal kegembang di wong wadon seje si kakang ora bakal niru marang wadon jarian saya lek janet ada nu sing ana ning Korea Sawer. Mama kacili kanggo mamai pipit Mamai pipit. iya dalan dibagi papat gini Matur kesuwun ini Lek Janet. Lek Janet
Nok Tegi Maju jaya Nok Nisa mangga didalani Nok maju Nisa jaya pegat balen bos maju jaya Prasetya. sampai wis entok tangake bos maju jaya sayang gula lima pokat tekang kudune bos maju jaya balen maning anggara kaya sing dingin maju jaya tetap bae bos maju jaya sering nyiksani batin sinten Mimi Mas Budi Prasetya Mimi. Gue pulang paren Mimikus sing duwe mangan dugal Mimikus matur kesuwun kanggo bos maju jaya kanggo Mimikus segede Mas Raden Budi Prasetya panitia Dana Reja masih sing duwe bulak paren Mamai Alpin Mimi Alpin gede Tangga Judi Lara ati pengen isi bunuh diri priwen keturunan sing ditinggal kari kanggo angkat caper sedulur sing baru gede bos maju jaya maning dalan-dalan bos maju jaya bos maju jaya bos maju jaya ora tahan bos maju jaya nyangkane penderitaan Mas Raden Budi Prasetya Nok Nisa deleng sampean bos maju jaya sering ugal-ugalan coba kang maringi nume bos maju jaya lan uga demenane Mas Raden Budi Prasetya Jalan, ingatan keturunan anak wis bujang perawan Mas Raden Budi Prasetya begat balen sampai wis entok tangke Mas Raden Budi Prasetya gulan rimo boket tekang kudune Mas Raden Budi Prasetya saya matur kesuwun balen maning anggara kaya sing dingin tetep bae bos maju jaya kadang nyiksani batin bos maju jaya Mas Raden Budi Prasetya uga angka Judin minangka saking bongas penanggun Aa Caper sing baru gede kanggo Ajeng Robi sedulur saking pegagan bos Matria ora ketinggalan bos Gandrung Kapiluyung papai Nadia mamai Nadia sayang Mas Raden Budi Prasetya sing bulak paren Brebes sing duwe bos maju jaya bos maju jaya bos maju jaya lara ati pengen isi bunuh diri priwen keturunan
resane diajak batur melekan mamai alpi spesial khusus kangge wong dana reja sedantene mawon sakti kabeh pegat balen sampai wis entok talaki bulan rima pokat tekan kudune alen maning angger kaya sing dingin tetep bae sering nyiksani batin ajo Akeh tamune ya, Bu. Khusus kanggo kumandan. Asik Mama Ican Asik. Mamaan Mama Ican Lawas jamane Oh bat ora ketemu Oh ya Rasane itu rasa kayak gentayu. Mama Ican wong ayu Ay, kadang pengen ketemu Mama Ican Asik. Kanggo nok aan minangka putrine Bapak Sabar. Mama Ican Nokaan Sekul maning kanggo Mame Angga. ngitungi dina ngitungi wulan kapan bae waktune pengen nambung pipine aduh sayang aduh jangan Mama Ican Oke, wong tuane pendelewat Bapak Sabar. Kanggo mantan RT. Mama Bae amat. Aye. Kanggo Mame Alvin sing pulang Mama paren. Ican Mas Budi Prasetya. Sing pulang paren. Mama Aan Kanggo dokaan. ambane laut samudra dhuwure gunung Himalaya ora bakal nangis Apa atine kita? nyepis nyawang di hadapan mata Maju Jaya. Kanggo sine Maju Jaya. Mama Ican Maju Jaya. Kanggo sine Maju Jaya. Bapak Sabar sing paling eman. Maju Jaya. bunga merwata suta waktu bahagia Baral Maju Jaya. kakang dandan seporete pengen katon gantenge Bapak Sabar. bis ketemu pengen jaluk ping pitu Mama Ican jaluk ping pitu Maju Jaya. lawas jamane ora ketemu rajane rindu Rasa kayak gelayu duung ayu Bapak Sabar. Maju Jaya. kakang pengen ketemu Kamu sini Maju Jaya. Terus kanggo Bapak Sabar, kanggo Bapak Sabar minangka dulure pendil Bapak Sabar. Kanggo wong tua dewek Bapak Sabar. Bapak Sabar. Wong luwung mata. Nokaan Mama Faisal Kamu sini Maju Jaya. Mama Faisal Mama Faisal ambane laut samudra
arti